Biar cemerlang sama wis marga wong ayu. Sujono sampun paripurno kelajengaken foto pak kehormatan saking keluarga Bapa Santoyono. Bapa Srianto mugi kepareng merati tesaken menggah lumadining foto pak kehormatan saking Bapa Santoyono. Nuwun.
kosong tresno biasane kan senengane nyawer ya Mas. Heh? Iki kok urung enek sing nyawer ya. Ora teko kok. Heh? Gur Bapak Ibu tok. Teko lho. Yo. Pangombyong enek kok. Mana? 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 Yang mana ya? Mau enek wong wis mandake foto lho. Lha sok tau. Kepo senengane. Sok tau aku ya tau lho Mas. Mau kena dikon soto. Foto kok soto. Ya. Iya ini enggak tahu. Bun, boleh tenang. Oh, masih. Ae, ae, ae. Thank you.